Info pasar Bolo. Ini pasar kambing hari ini. Dek, ya. Kambing ini harga 2 jutaan ini. Soalnya kambing calon paceng ini gede-gede ini. Selikur seket. Tahu gitu. Terus balik iki biasane iki. Oleh dagangan langsung cabut. Awai ku anjir-anjir ini. Super. Iki ya sentot iki apa barangnya wis oleh dagangan apa urung iki? Aduh, kano. Kano pandangan. Aku mangko sing ngeterodos ya, ya. Dari Jenny ya. Kali tak nang pasar payu ya. Beneran. Pasare kaya ngene. Kanang lanang. Lanang kabeh, Lanang kabeh. Ini iki bakal-bakalan ini. Ah, niki mau. Yang mau ngisi kandang, mau ngrumat kambing yo iki pas momen ini iki. Langsung beli nang pasar, merapat ini. Langsung nawar harga mulai 2 jutaan sampai 3 juta wis oleh lanangan gede. Napa. Iki teh anu ye. Coba ben ditawa mek jerakane pira ya, Bu? Ini. Pira? Iki lek tawa wis rawe. Tapi lek kurangi 2000 dikekno. Kurangi 2000 jare. Aduh, kare kon dodol nang Mekah. Kancane kongkon kendhat terus. Lho yo kelenger kancane. Iki cak ripine dhewe iki. Sing golek senduro putih mulus ya iki. Kambing putih mulus. Ya alami bolo, pasare bolo. Iki ono sing nyekel senduro iki. Senduro. Kambing senduro tanpa tanduk. Mas iki zaman kan. Iki lho. Iki sing golek senduro ngene iki lho. Jalan. Senduro tanpa tanduk ngene iki. Regane dek kurangi serawe. 2 juta lebih sedikit hargane ngene iki senduro ngene iki. Jadi tawar Pak Wid iki. Jos. Wis kati mulai iki oleh dagangan iki. Babon. Kamu ditaruh buta sama kamu sing kete bathok nang ket mangke. Sing kete ngidok sing nendang kon kamu. Nang omah kamu kok lagi yo. Iki jenenge babon majer ngene iki lho. Nah, iki hargane 2 jutaan lek sing babon-babon gede ngene iki. Khusus daging babon-babon. Daging. Sikile. Ini jeragane iki. Nah, iki full. Iki dilungkas wis berangkat iki biasane. Kurang sekitar 5 ekor iki paling. Bakalan calon-calon pajak super. Yes, kadung angin aku bae pada. Ayo, ngomong ke sana Pak Ese. Harga kambing mulai naik. Yuk, yang mau jual kambing, ini
pasar Dampit. Tulungan masyarakat na pati ayo.